siksa nunggu Monggo Mas, sak pupuh. Kangane ati. Aku seneng ana bahasa sepupuh. Rong pupuh. Kangane ati Pak Di. Biasane ning kono ya los kok senengane kene kene. Direk sinau Mas Gareng. Ora apa-apa. Sinau golek duit. Ah. Kaju-katunya Mas Media alhamdulillah masuk ke tamu ini banyu milih berkaih ya. Kebahagiaan terpancar dari pengantin berdua, Masya Allah luar biasa, Insya Allah berkah barokah dengan doa ucapan yang sudah diberikan oleh tamu undangan semuanya. Yuk. Mas Didi sak pupuh GWL. Aja sumelang wong
Bit dinteke tringsingan. Panggah kuwi ra ganti-ganti Sak nek. pupuh. Ning apa siramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku Gustiku lanyuwun roh Ayo Mas Gareng. Diparani ngoyo-ngoyo jarene wis makan dienteni ngoyo-ngoyo jarene kok makan kono warna-warna pandawane jan durung ketemu dhewe tupo-tupo apa muse trimo urung semene wae Gimana kek? Kakek Tugiono. Oh saiki kru cerah foto ini. diangkat saiki Bareng sampun panggilan atine jelulung atine nganti wekah kepisahan nyatane njur padha tresnane matur sembah nuwun Mas Fakih. Mbak Nuwun Mas Gareng. Oke Mas Mbah Nuwun, juga tentunya tiga pupuh menemani tamu undangan yang baru hadir. Salam rauh, salam budaya. Tentunya terima kasih. Mewakili dari keluarga Bapak Jasmine dan Ibu Kartini, langkah kaki panjenengan tertuju memberikan